Nggih monggo dumateng para bapak Kang Mas. Ingkang sampun nabi sampur kula suwun ninggal-ninggal jumeneng jekar saking papat palenggan tumuju wonten ing sasana pangibingan monggo kula aturi ngibing sesarengan. Ripono kota kecil
usir sembarangane.
Campur kula suwun ingal-ingal jumeneng jengkar saking papan Palanggandang tumuju mring sasana pangibingan kula aturi ngibing sasarangan kemangga. Thank you.
Thank you.
Terima kasih.
Yeah.
Oh.
Thank you.
Tak bisa lupa, kalau pas sebentar.
Thank you.
tan kenotin nombas arato Thank you.
Gendong sewu dumateng para bapak kengmas, ugi para kadang pendarat, temanten yang kagungan hajat. Ika campur nabi campur kasuwun ninggal ninggal cuma dek cikar saking paman paling gantung tujuan dari kesan songo pagi dengan pulang pergi pergi sesarengan. Gendengi pun sekawan pagi dados wonten teke, nanti campur jangan dilepas dulu ya, gendengnya empat langsung ketek nanti untuk itu kepada bapak kasmas. Sampur jangan dilepas dulu, nanti beksanya langsung 4 gedik. Terima kasih. Oh.
Thank you.
Oh.
Sore
Oh,
bisa supaya makmur. Yo ayo nyambut kewe kang ono hasil gunane. Gunane ojo malas, ojo malas muda apa. Muda urip kang mulya, hayang tulung ngerti sapa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe rehana asil gunane. Desa supaya makmur. Iya ayo nyambut gawe kang ana asil gunane. Gunane ojo malas muda apa. Muda apa sih? Yo kenyata yen peng urip kang mulya. Hidup sewaki debateng para bapak utawi kang mas tiga tahun anak bisapur kula suwun enggal jumeneng jengkar saking papan palanggar bagi tumuju wonten ing sasana pangibingan kula aturi kibing kasarangan semangga.
esko arah kurung mas mikir bejoloro bejesena nyelak disanya sing tua jure beketi dinge. Oh, I'm in love.
ono trekiling hombo sisi tego nyawang ora tego nundung dileng eling kepiyen piye Oke, monggo dibanding korong babak kang mas. Ikan sampun nabi sampur kasuh di gali-gali cipede. Cekar saking papat pelenggan tumut suwate di sasono pagi bingan. Kulan turing ngipik sesaringan. Semoga. Yen kang tulung
sajroning atiku nganku nandang tresno iki miskin nodra sajroning tinggalnya wes becane ngapa
Oh.
kocok rengkelok tingkah laku tingkah sejok ojo nganti kena gede apa bisa
maca Al-Qur'an samanane kaping pitu salat wengi makon sing tigang gas wingi bojo